Yo, Sakan para yo sing sakan Bapak Ira. nangis sajroning Angkat silakan mriki. Surat Tak suri nolakan. Masih men wae Aja lali pawalenku.
seleramu wae. Iki ora ana sing doboli ngene ora ana iki. Sing doboli nika nembe doboli niki Pak. Dadose mboten saged Nembe dobal-dobal. Sing obor-obor congor ngene. jenengan kelangananipun niku to sing saged obong-obong sangar niku. Ora. Ora sapa wae. Golek candra. Kalau beteng niku nggih. Kayak ya, aku ora karo sliramu to kaya nyanyine. Nggih no nek kalih kula kok boten kelintan to Pak jenengane. Aku iki wonge lalen. Oh iya, nek kalih sing niku kok boten. Lah kayak kan enek ciri khas e. Ciri khase. Ojo kaya kuwe. Kula nggih enten ciri khase Pak. Apa, Mbak? Khase ilang kanton cirine niki. Rasane. Wah. Sisi. Iki tau gak ada desi ini. Cicik celiling. Celiling. Anak buah Pak Desi. Mana boleh? Anak buah. Ya, ayo, Mbak. Aja lali pawelengku. Oke. Sampun Pak Lurah Bos Pundi. Niki wau kula di WA security iki jare apa nek